Sampeyan mboten karempit. Sagawan Saba Siti wonten dawuh saderengipun kula atur karampungan Bapak mundhut jingandika. Langkung rumiyin kula badhe mertilakaken isining manah kula. Kados pundi sinuwun? Nuwun sewu. Lekas paduka wani bedah negari Astina menika wau. Naminipun paduka wong legan golek momongan. Lho, kok ngaten? Inggih. Ing atasipun Yayi Duryudana Kurupati mboten gadah lepat kalian paduka. Kok lajeng kumewat wani bedah negari Astina saha ngunjara Yayi Prabu Kurupati sakadang. Menawi pancen niat badhe ndandosi jiwanipun tiyang Astina, menapa mboten wonten cara sanes ing langkung santun penemban? Menapa malih paduka menika satunggaling brahmana ingkang kedahipun ngrukunke sing padha congkrah ndanali sing padha rusak. Mboten kok malah ndeder wining pasulayan. Menika pendhita model pundi menika? Ing mangka Yayi Kurupati menika mboten jejer piyambak. Gadah kadang ingkang tumut rumeksa dhateng wilujeng negari Astina. Inggih menika para Pandhawa. Menawi ngantos Pandhawa mireng Astina jengandika bedah lajeng muring, menapa paduka kuwawi nyangga bebetun Pandhawa sang penemban. Para tamu tak lirik kinetap. Jaja bang mawi ngawengis. Kumedhut padoning ladi. Prabu Kresna. Wangune sira ngremehke marang Saba Siti. Sepira bangganing para Pandhawa Kresna? Saba Siti. Ora susah kowe nyumbali marang Pandhawa. Puja Pandhawa iki nyoh iki cobanen. Wah! Kuta Pandhawa tata Kadewisaya Indriyaksa Sara Maruta bojleng iblis laknat padha jeg-jegan. Saba Siti, yen aku wis wujud kaya ngene iki aja mung sak kowe Saba Siti nguntah jagat ora kelegen Saba Siti. Ladalah Prabu Kresna, menungsa kuwi mung apa kang dadi karepe? Ing atase mung mungsuh aku pendhita sing ora pokrowe kok kowe dadak triwikrama Prabu Kresna. Oh iya. Aku mung nekseni marang karepmu. Muga Gusti kang nyipta jagat ngudaneni selawasmu tetep wujud buta Kresna. Loh. Wah, latawa. Wah, iya jagat Dewa Bathara. Toko mandi temen ucaping Begawan Saba Siti iki mau. Ndak watek bola bali karepen bali wujudku sekawit ning kok ora bisa. Oh, iya Begawan Saba Siti. Kowe lagi dimong karo sing jangkung uripmu. Tak trima aku nyandeng lakon kaya ngene. Nanging kang murbeng gesang apa ya lila. Ing atase aku mung sak ngelingke kok kudu nyandeng lakon kaya mengkene. Oh, aku pasrah marang purbaning pangeran. Mbok menawa mung kowe entuk pitulungan kang ora kenyono lakuku iki mengko. Miat langening kalanggiwan gelar pandam cara.
tinon kekoneng surem sorote padang kasolan pacaring purname gegono sang saya dalu hararas abiyara kang lintang kumedhap tes sonya tengah wengi lumrang kandaning pus pita kareng nyuwang ing sang Dwijawara mrengeng lir swaraning matu manungsung sah rining kembang ilir-ilir tandure wasumilir kang ijo
sidhem ing wanci dalu sasangka kuminyar dinerbing Taranggana ngigla kang migla maguh ngumuli Sudama Walataka ngambara sobeng sampin rebut Prabu lawan Sarata ing Kartika Cinandra Pindha Nila Pakoja manjing tengahing dalu dare wonten sambeting kandha hamung saking madya desa kapiyarsa kidung Hanyarkara muji marang ritaning kang maha kawasa lakuning wengi miyak kang swasana sepi wis manjing bumi sang Sita Resmi nalika semana Pangwitan semilak jingga pertanda wis gagat arahina ndadak sakala biar pajar Sarata ing ngarka gumrikah isining bawon malih Prabawa dedep tidem Palugon laguning lekas lokita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu
kang tanah kolong timun sikarane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pikantuk donga panjenenganipun piyai kathah pun Petruk nyambung silaturahmi membangun ukhuwah. Gusti Allah paringi jabas pindah malih alhamdulillah. Batobat. Yen nonton guyub rukuning warga lan tumataning para pamirsa ing bengi iki pancen kaya-kaya negara kita iki ayem tentrem adoh saka bebendulan urut beda. Ning kocapa bareng nyemak beritane nggon koran utamane ning nggon tayangan televisi, wah dodo ki rasane sesek. Ning weteng rasa mbesesek. Kehidupan masyarakat yang dulu religius dan toleran kini hampir setiap hari terjadi arogansi dan perbuatan anarkis. Pon Petruk mboten niat nuding konuding kene utawi suudon dumateng sok sinten kemawon. Petruk namung ngudarasa iki jane iki lelakon apa ganjaran sing jeneng sportivitas, integritas, kapabilitas, moralitas, lan akuntabilitas wis ora dadi prioritas. Ngendi papan akeh wong sibuk jari ngaku meningkatkan SDM. SDM-e dudu sumber daya manusia ning jebul selamatkan diri masing-masing. Alias mikir awake dhewe. Masyarakat saiki ibarate kaya godhong garing. Gampang dikelumpukke ning angel utawa susah diatur. Kuwi ciri khas godhong garing. Nglumpukke gampang ning diatur angel. Kepara gampang diobong alias gampang diprovokasi. Wong saiki gampang kena lara
Kudis lara kutil karo lelara kurap. Merga gak tau jamu lan moh obat. Kudis tegese kurang disiplin. Kutil tegese kurang teliti. Kurap werdine kurang rapi. Merga ora tau jamu tegese ora jaga mulut utawa ora gelem njaga lisane. Obat ya moh. Mangka obat kuwi tegese omongane kudu bersahabat. Coba to. Sing jeneng korupsi, pencucian uang, konspirasi, mafia, narkoba, wah, kini jadi marak. Situasi negara yang dulu aman dan nyaman, kini diobok-obok oleh teroris dan isu subversi yaitu pendidikan NII. Masyarakat kaya dini sapu sodo kelang suwe, mulai nganti kaya gabah diinteri. Kedep tesma aku nyawang selendang biru. So semih kula nyuwun ngampil lindangipun Mbak Indah Laras, Mbak, monggo. Nenong selendang biru. Ya. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Lesung jumengglung seru imbal-imbalan. Lesung jumengglung gung tek tek gung tek gung tek
garing. Apa, Truk? Gong, piye, Kang? Saya wengi, wah, hawane saya adem. Kepenak ya, Truk. Ah iya. Hawa ki anggere adem, mangan ki enak ya, Truk. Iya. Rong piring bet. 3 piring jek tanduk goreng. Wah, jan. Dening panitia pancen iki para kanca diuja kok, Gong. Lah iya. Wah, kene metruk mburi kelir goreng bakmi. Wah, iya. Nggo ngopeni para kanca pengerawit. Lah iya. Udane wis ora ana ning ganti angin. Iya. Ning ora apa-apa malah seger nyang awak. Wong tanpa angin ora iso urip. Iya. Bengi iki awake dhewe nderek tasakuran. Minimal pendak tahun sekali PT Gudang Garam TBK Donorasa. Iya. Akal ya nak ing sesama ya, Truk. Gelar kelir. Secara langsung PT Gudang Garam TBK ikut melestarikan kesenian kita wayang kulit. Iya. Jroning nganakake tasakuran kanthi gelar wayang ora mung saka Solo dalange, uga gak lali para kadang dalang lokal uga dipentaske, ditampilke. Kuwi jenenge asas pemerataan ya, Truk. Iki saka Solo nggawa gong wayang komplit. Iya. Ala-ala pirantine dhewe. Heeh. Pesinden, wah iki akeh sing padha lenggah. Tanganku pas genduk Mega sing wis meh dewasa. Mung anu iki munggah kelas 1 SMP. Wah, iso SMA wis medeni lho, Truk kuwi. Medeni piye? Wah, wis nonton basic aku jan acung jempol kok. Isi timur suarane wis kaya ngono to, yang laras ya pas, yang irama ya mudeng. Wong pancen wong tuane ya seni kok, Kong. Lah iya wis bola-bali uyuh nek uyuh seni ndelalah kok, Truk. Iya. Iki jago kita dari Kediri, Mbak Mega. Iya. Ambasi Timur wis ngambah ning istana. Kepara nyata, Truk. Muga-muga aja mandhek ning dalan oleh sesindenan bisa berlanjut selamanya. Gusti ngijabahi ya, Truk. Tak kudang Mbak Mega dia pesinden sing kondang kaloka. Amin. Waton teteken tekun kok ora tekan. Kepara nyata, Truk. Sing angka 2 kuwi kadangku Werda sing saka Laladan Boyolali, Mbak Yu Hajah Sriwarasi Sutrisno. Iya. Terus sing angka 3 kuwi ya pesinden lokal saka Kediri kene. Kok ngendi, Truk, desane? Ben ngendika dhewe. Monggo Mbak keparenga ngasta mikrofonipun saking pundi Kedirinipun? Nggih, dipun tepangaken nami kula Setyawati. Setyawati. Menawi asli nggih saking Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Oh, lajeng lenggah wonten Kediri mriki. Nggih, mengembara. Wah, mengembara. Jan, mengembara. Lajeng wonten pencokanipun wonten pundi, Mbak? Nggih, dateng anu Gogorante. Oh, Bogorante. Kecamatan pundi menika? Ngasem. Ngasem. Nggih, Celak Dik Mega. Oh, Celak Dik Mega. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Setunggal. Oh, mboten tanduk, Mbak. Dereng. Dereng. Menapa pengen gadah anak dadi dalang? Nggih, lah napa? Lho, nek nggih ya dilatih to mbok sithik, dilatih putrane. Ben sudah dadi dalang. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Setyawati. Lajeng sisipun malih menika Ibu kita Darsini saking Sragen. Nggih sing wis kondang pesinden silep godhong gayong. Irung indel bathuke nonong. Iya. Ning ngangeni kok, Gong, ngangeni. Wah, wingi bar saka Plembang nderekke anakku Bayu ning Plembang mulih nggawa empek-empek. Aku
Oleh-oleh engko Pak Petruk mang rasake empek-empek kula. Wah, Pak iso menul-menul empek-empek ini. Ah iya wong wisata ikan karo glepung kok. Iya. Anjen disuruh kecap kuwi jan jan ora umum. Jan nganggo suun bar wah suune ting-ting seruwut. Ha iya. Tinggo genepe simpek-empek mau ha iya. Salajengipun menika Ibu Rosiati ingkang pidalem wonten ing Boyolali. Nah Mbak Darasinwa saking Sragen. Ingkang pungkasan menika baboning para pesinden. Inggih tasih waris kula piyambak mugi apuningan para pamirsa pinwara miyarsa. Mbak Endah Laras menika inggih putra dalang. Putra Kamas Ki Dalang Sri Joko Raharja saking Kartosura, Surakarta. Mbahipun nggih singa-singaning dalang. Suwargi Pakde Nyata Carita alias Dalang Bagong. Menika wayahipun. Iya. Iya uyuh seni iki. Iya. Mula kok apa-apa iso. Pancen Nyai Bei kok. Ha iya. Pangrawit kaya dasaben kanca ngupaya boga saka paguyuban amardi budaya dadi indah ing dicekak abdi ngabdi marang masyarakat ngabdi marang negara ngabdi marang agamane lumantar seni. Iya ditambah bintang tamu pelawak sing digodhog sing ora sompok. Siapa? Ya siapa maneh yen dudu Mas Garing karo Mas Bagong. Mas Garing nun kene jero ngeleng. Dawuh. Terus pundi menan mriksani swasana dalu menika Mas Garing? Regeng gayeng anteng. Menika khas Kediri. Nggih. Disiplin mirsani wayang. Disiplin mirsani wayang dasare sing dipirsani nggih dalang kondang. Nggih, riyen kondang saiki wis rapati kondang. Pun Petruk tuwek ajeng napa? Mila kula nyuwun Mas Garing. Napa, Pak? Petruk ampun dikritik marga wis ora duwe masa depan. Isane ya wis kaya ngene iki ya gelem ora gelem wis Petruk tuwek ya sing ngene iki wajib sing sabar sing mirsani nggih Mas Garing. Lah ning lak nggih tesih wonten perbawanipun. Mboten nical sedayanipun ning perbawana tasih wonten, Pak. Nggih to. Nggih. Malah kula ora ngrumangsani iki Mas Garing. Lho biasane sing duwe niku malah sok mboten rumangsani. Inggih. Dadi sing duwe niku ngubal-ubal niku malah sok-sok mboten krasa. Ngaten nggih. Contone entut niku. Sing duwe mubal-mubal ning ora krasa. Lah nggih kaya sampean demben niku to. Nggih, wah. Ning wonten ingkang nuwun sewu wonten ingkang kula protes. Menapa? Jare Dik Mega niku wong tuane seni, anak-anak ya seni. Gene anak kula kok mboten nuruni kula. Lah sebabe napa mang takon awake dhewe? Lah kula niku bendina seni lho, Pak. Ning Nggih. anak kula kok mboten, Pak. Kamu pendak esuk lho, Gong, seni iki. Sik iki sajake iki salah tompok iki. Seling surup. Seni. Seni niku kesenian, keindahan. Nek seni sing menang karepe tak pipis niku to. Nggih. Nah, sanes niku. Oh, dadi seni niku bab keindahan to. Nggih. Oh, keindahan kok. Nek rembugan ki sing rada cetha kaya sing dingendikake Mas Petruk mau babakan Mbak sapa sing cilik mau? Mbak Mega. Mbak Mega iso nganti tekan nganu ngendi kuwi ditimbali nang Bapak Presiden Ning istana. ning istana kuwi mergo saka didikan. Hmm. Lah didikan kuwi saka cilik tekane gedhe bocah kuwi apik lan orane didelok saka cilike. Kuwi tembangmu ngarep mau. Oh, lho ya. Bocah kuwi tamatno to. Angger cilik iki senengane nulis, senengane maca, Sok sregep gedene? sinau. Paling mboten nggih pegawe. Marga seneng nulis, Nggih, seneng maca. pegawe gudang Kuwi garam. mesti ya? Mesti oke-oke ngono. Nggih. Cara luputo nggih mung sekedhik. Umpama cilik menika seneng latihan nembang, karaoke, kumpul karo penyanyi-penyanyi. Paling mboten nek gedhe nggih sak orarane dados sinden. Penyanyi. Kaya Mega kuwi ya. Cilik diwarai suluk, seneng bawa-bawa. Saya pinter, dadi dalang. Putrane Pak Anom iki dadi dalang. Mas Bayu. Lha lah iya, ketok ta. Lah kaya anakmu ngerti dhewe to wong tangga-tangga wis do ngerti. Lah iya to. Anakmu wedoke mbok gula wentah.
SD kelas 4. Heeh. Saiki meteng to kae. Lah arek apa to? Tegese ki lemu awake menika Ra. jembuke. Ora kena nesu. Gosip kowe. Ora Ora. tak tutuke. Biasane wis nglairke kok. Oh, malah. Malah nemen. Ora. Anak Mula sing kecil dingendikake Mas Petruk mau kae babakan dahar bakmi. Bakmi iku weca. Ning nek wong makarya duwe pegawean luwih-luwih karyawan pabrik gudang garam kene duwe penyakit bakmi kuwi kudu disingkiri. Nek bakmi didahare nak, ning nek penyakit bakmi kudu disingkiri. Kuwi to. Dijelaske reng piye Ana karepe? penyakit kok penyakit bakmi iki. Ana bakmi saka BAKMI. B kuwi bosen, A kuwi aras-arasen, K kuwi keset, M kuwi males, I kuwi isin. Oh. Wis wong anggere penyakit kuwi mesti ora bakal sukses. Kok sik yen papat kuwi aku cocok. Isine kok ora entuk iki apa? Lah wong yen ora duwe isin iki terus kepiye? Lho, tegese ki aja isin takon yen bener-bener ki ora ngerti. Lah dicethake. Ngono lho. Wong isin ora duwe isin kebeneran ki awake dhewe to. Kok iso? Apa ana wong bengi-bengi pupuran putih ngene iki? Lah wong ora duwe isin ning kebeneran. Lho, iki bot-bote kanggo nyukupi anak. Apa kowe ora ngerti? Aku ki gek ngrasake anakku jengkel. Lah mbok dipateni. Lho, kali sadis. Ojo gawe Lah wong anak kok dijengkeli anak iki. Pripun? Tak kula rewangi dandan Bagong kaya ngeten niku lak bot-bote nggo nyekolahke anak. Ora usah nangis, Pak. Tak sekolahke tak rewangi ndagel malah mboten munggah. Ora munggah. Nggih lagi sing marah-marahke yo boyo dikandani kae perunanmu kae. Lho wong sing gawe kowe kok sing ngandani aku. Ya nek mbok menawa iso kenapa Ya ora iso jenenge wong tuwa ora tanggung jawab. Mula wong tuwa gedhekke anak, mbutuhi anak, makani anak menika wajib napa hak. Ya kewajiban to, Le. Wong tuwa makani anak menika hak napa kewajiban Mas Petruk? Kewajiban. Marko anak niku amanah saking Gusti Allah. Kirang pas. Kirang pas. Wong tuwa makani anak menika hak. Ya Kok iso? menawi mboten percaya mangpirsani tiyang ndulang anak nika lak nggih. Hak. Apa temuan ndulang bayi kok kewajiban ngoten niku. Oh, semprul iki plesetan reng iki. Niku Ora. Apa? Kuwi gumantung mboke. nek Kene bojoku kae ndulang anakku ora hak-hak ngono kok. apa piye? Teko sak piring dublake ngono kok. Kuwi plesetan ngono kuwi. Lah anakmu do biyeng-biyeng. Biyeng-biyeng wong. Ha saiki anake dipakani apa? Lho, nek saiki wis model-model merek-merek nggon toko akeh. Heeh. Ana Serelak, ana apa-apa. Nek jaman biyen cilikku nggih gedang. Nggih Mas Ah, Petruk. Nggih. Gedang, Gedang apa sing ra ono wite? gedang kluthuk. Ah, ono akeh. Gedang napa Mas Petruk? Gedang kepok. Alah, gen kula tukul telu. Gedang raja. Ah, raja ya werna-werna. Lho Ono. gedang sing ra ono wite gedang. Ono. Apa? Dang goreng. Lah arek apa to? Kuwi jenenge plesetan. Ah, kowe mau geblake kok marah. Gedang Oh. sing Oh, ora ono wite senengane gedang kok. goreng. Oh, Gedang kok. apa sing ngurupe mburi mingkem? Gedang susu. Wah, susu metutu, susu. Ged- Susu. Gedang kep Ah, kep kep urung cocok. Ah, Pok. Nah, kepok mengo atau kepok. ora ana gedang kok mburine Aksara mingkem. Ana Apa? gedang enom. Gedang enom. Ya. Ya. Mingkem. Ya. Gedang mlempem ya enek. Niku lak keripik gedang. Eh, Nek iya. gedang mboten mlempem. Wah, tak takoni ora ngerti nuwun sewu niki kula Nggih. ajeng ngetes Bagong. Monggo alaman-alaman mriku. Kowe tau ngerti kebo? Apa? Kebo. Kebo anggonku desa ya nggone to. Kuwi duwe sikil apa ora? Duwe, Ah, jaran. duwe. Kuwi ana sikile ra? Ana sikile. Ah. Jaran kebo karo sing gawe urip dikeki sikil. Ayo. Lah sebabe apa ula kok ora dikeki sikil? Kuwi yen iso, wo, kowe ngelmu perbintanganmu, binatanganmu nek kok perbintangan. Mergo ula mlakune ndlosor, nek Ah. kebo mlakune brangkang. Alah, cetek penemumu. Pripun Mas Petruk niku Mas? Dereng mudeng niki kula. Ah.
Piye? Sebabe apa? Yen kebo jaran dikeki sikil karo sing gawe urip ning yen ula kok ora dikeki. Sebab yen dikeki sikil nyokot. Pemalah nyokot. Sik. Ula ki mlakune ndlosor. Lah iya kuwi yen dikeki sikil nyokot. Iki ana ula terus kek ana sikil. Lah nyokot. Mudar aku iki gong. Ning sing marai mah ya Bagong kok. Iki jenenge plesetan ngono kuwi. Karepmu wong kene akeh lumute kok. Ula nek kei sikil nyokot. Ulane disolasi cangkeme iki. Lho, kok sik to kowe iki tukang barang ledek kethek apa piye kok nyolasi ula iki? Oh, kowe tak takoni iki yen pengalaman padha-padha. Kowe ngerti bis? Bis? Ngerti? Bis motor kuwi. Heeh, ngerti to? Halah pinggir dalan gedhe akeh. Ha, kowe ngerti sepur? Sepur ana, sepur ngerti. Kowe ngerti pesawat? Ngerti. Ha, apa bedane bis, sepur, pesawat? Bis mlakune nang nggon aspal, sepur mlakune nggon wesi, pesawat mlakune nang dhuwur. Ah, yen perkara kuwi ora takon kowe, takon cah TK wae ngerti. Napa Mas Petro? Kula dewangi. Napa niku bis, sepur karo Kowe pesawat? ora wong bodho kok golek bola. Lah njuk ewang-ewang kok. Bedane Heeh. iki sepur kuwi yen mundur kuwi jenenge langsir. Langsir. Bis kuwi yen mundur kuwi atret. Nek yen pesawat kuwi yen mundur penumpang rugi. Mergo wis korban wektu, korban tenaga. Oh, delay to. Wah, pesawat yen diundur penumpang rugi. Wah, ora ngerti kowe ora tau numpak pesawat kok kowe. Wis gila ora ngerti. Sing ngomong sapa? Ah. Sumpah aku tau numpak pesawat empok tahu aku. Lho wong mabuk kowe kok sombong. Oh, jenenge wong Kowe kene ngerti ora kucing? Kucing ngerti? Ngerti. Kucing menek. Tiba, buah sing dhisik napane. Napane Mas Petro? Pripun? Kucing niku menek. Nggih. Tiba, buah niku sing dhisik napane? Ya awake kabeh no. Salah. Sikile. Mboten bener, Sikile. salah. Buntute. Salah. Sing tiba apane? Sing dhisik meneke. Kucing menek tiba bok. Sing dhisik ya meneke. Lah kok iso awake iso sikile iki? Lah nek kucing iki ora menek, lah ya ora tiba. Nggih, Pak. Bener, kok tak ewangi kowe. Kowe agar pinter tak ewangi. Nek goe sikil nyokot. Iya ula mau. Ih seri. Pak jenengan mang betheki getos, Pak. Emoh. Ngene iki lho digoleki sawape lho. Oh kowe dibetheki Pak Nom rung tau ngerti kok kowe kok. Napa? Lho pertanyaan iki gampang mudah tur cetha. Napa? Lho. Lah kowe takono kok malah napa aku? Iki anu mayar-mayaran we. Napa Mas Petro? Rupane kaya kebo, sungune kaya kebo, kulite kaya kebo ning dudu kebo. Modiar kowe. Ya aku. Kowe sing mayar-mayar mawon to. Mayar to iki jane. Anu, gudel. Du ora anake. Sapi. Du wis beda jane. Apa, Reng? Loh, Apa? aja takon aku. Oh, wong sing betheki panak anom kok. Lah napa niku? Gambar kebo. Merah. Kejegur kowe. Rupane kaya kebo, sungune kaya sungu kebo, bentuke ireng kaya kebo. Gambar kebo? Apa gambarmu? Ah. Lah kok le gampang men sepele wong gambar kebo. Rupane kaya wedhus. Hmm. Awake kaya wedhus ning dudu wedhus apa? Gambar wedhus. Dudu. Apa? Kowe. Cempe ayo. Lho kok dikroyok. Lah, Kewan apa sing uripe nang banyu iso mabur pakanane suket? Lah iki. Kewan apa uripe nang banyu iso mabur pakanane suket?
Kates mak aku nyawang selendang biru. So seme kula nyuwun ngampil lindangipun Mbak Indah Laras, Mbak, monggo. Nenong selendang biru. Ya. Selendang biru. Tatapono janjimu selendang biru. Larak disamperke lesung jumengglung seru imbal-imbalan lesung jumengglung gung tek tek gung tek gung Kang Gareng apa truk Gong piye Kang saya wengi wah hawane saya adem kepenak ya truk ah iya hawa ki anggere adem mangan ki enak ya truk iya rong piring bet telung piring ditanduk goreng lah jan dening panitia pancen iki para kanca diuja kok Gong lah iya. Wah, kene metruk mburi kelir goreng bakmi. Wah iya.
Nggo ngopeni para kanca pengrawit. Lah iya. Udane wis ora ana ning ganti angin. Iya. Ning ora apa-apa malah seger nyang awak. Wong tanpa angin ora iso urip. Iya. Bengi iki awake dhewe nderek tasakuran. Minimal pendak tahun sekali PT Gudang Garam TBK Donoroso. Iya. Akal ya nak ing sesama ya terus gelar kelir. Secara langsung PT Gudang Garam TBK ikut melestarikan kesenian kita wayang kulit. Iya. Jroning anak kita sakuran kanthi gelar wayang ora mung saka Solo dalange, uga gak lali para kadang dalang lokal uga dipentaske, ditampilke. Kuwi jenenge asas pemerataan ya, Tru. Iki saka Solo nggawa gong wayang komplit. Iya. Ala-ala pirantine dhewe. Heeh. Pesinden, wah iki akeh sing padha lenggah. Tanganku pas genduk mega sing wis meh dewasa. Mung anu iki munggah kelas 1 SMP. Wah, wis SMA wis medeni lho Truk kuwi. Medeni piye wah wis nonton basic iki aku jan acung jempol kok. Isi timur suarane wis kaya ngono to, yang laras ya pas, yang irama ya mudeng. Wong pancen wong tuane ya seni kok, Kong. Lah iya wis bola-bali uyuh nek uyuh seni ndelalah kok, Truk. Iya. Iki jago kita dari Kediri, Mbak Mega. Iya. Ambasi Timur wis ngambah ning istana. Kepara nyata, Truk. Moga-moga aja mandek ning dalan oleh sesindenan bisa berlanjut selamanya. Gusti ngijabahi ya, Truk. Tak kudang Mbak Mega dia pesinden sing kondang kaloka. Amin. Waton teteken tekun kok ora tekan. Kepara nyata, Truk. Sing angka loro kuwi kadangku Werda sing saka Laladan Boyolali, Mbak Yuhajah Sriwarasi Sutrisno. Iya. Terus sing angka 3 kuwi ya pesinden lokal saka Kediri kene. Kok ngendi Truk desane? Ben ngendika dhewe. Monggo Mbak keparenga ngasta mikrofonipun saking pundi Kedirinipun? Nggih, dipun tepangaken nami kula Setyawati. Setyawati. Menawi asli nggih saking Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Oh, lajeng lenggah wonten Kediri mriki. Nggih, mengembara. Wah, mengembara. Jan mengembara. Lajeng wonten pencokanipun wonten pundi, Mbak? Nggih, dateng anu Gogorante. Oh, Bogorante. Kecamatan pundi menika? Ngasem. Ngasem. Nggih, Celak Dik Mega. Oh, Celak Dik Mega. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Setunggal. Oh. Mboten tanduk, Mbak? Dereng. Dereng. Menapa pengen gadah anak dadi dalang? Nggih, lah napa? Lho, nek nggih ya dilatih to mbok sithik, dilatih putrane. Ben sudah dalang. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Setyawati. Lajeng sisipun malih menika Ibu kita Darsini saking Sragen. Nggih sing wis kondang pesinden silep godhong gayong. Irung indel bathuke nonong. Iya. Ning ngangeni kok, Gong, ngangeni. Wah, wingi bar saka Plembang nderekke anakku Bayu ning Plembang mulih nggawa empek-empek. Aku di oleh-oleh nggo Pak Petruk mangrasake empek-empek kula. Wah, Bayu iso menul-menul empek-empek ini. Ah iya wong wis saka ikan karo glepung kok. Iya. Anjen disuruh kecap kuwi jan jan ora umum. Jan nganggo suun bareng wah suune ting-ting seruwut. Ya iya. Tinggo genepe simpek-empek mau ha iya. Salajengipun menika Ibu Rosiati.
ingkang pidalem wonten ing Boyolali. Nai Mbak Darasinwa saking Sragen. Ingkang pungkasan menika baboning para pesinden. Inggih tasih waris kula piyambak, mugi awuningan para pamirsa pinwara miyarsa. Mbak Endah Laras menika inggih putra dalang. Putra Kamas Ki Dalang Sri Joko Raharja saking Kartosura, Surakarta. Mbahipun nggih singa-singaning dalang. Suwargi Pakde Nyoto Carita alias Dalang Bagong. Menika wayahipun. Iya. Ya uyuh seni iki. Iya. Mula kok apa-apa iso. Pancen Nyai Bei kok. Ha iya. Pengrawit kaya dasaben kanca ngupaya boga saka paguyuban amardi budaya dadi indah ing dicekak abdi, ngabdi marang masyarakat, ngabdi marang negara, ngabdi marang agamane lumantar seni. Iya. Ditambah bintang tamu pelawak sing digodhog ora sompok. Siapa? Ya siapa maneh yen dudu Mas Garing karo Mas Bagong. Mas Garing, Nun. Kaya ning jero ngeleng. Dawuh. Terus pundi menan mriksani swasana dalu menika Mas Garing? Regeng gayeng anteng. Menika khas Kediri. Nggih. Disiplin mirsani wayang. Disiplin mirsani wayang dasare sing dipirsani nggih dalang kondang. Nggih, riyen kondang saiki wis rapati kondang. Pun Petruk tuwek ajeng napa? Mila kula nyuwun Mas Garing. Napa, Pak? Petruk ampun dikritik marko wis ora duwe masa depan. Isane ya wis kaya ngene iki ya wis gelem ora gelem wis Petruk tuwek ya sing ngene iki wajib sing sabar sing mirsani nggih Mas Garing. Lah ning lak nggih tesih wonten perbawanipun. Mboten nical sedayanipun ning perbawana tasih wonten, Pak. Nggih to. Nggih. Malah kula ora ngrumangsani iki Mas Garing. Lho biasane sing duwe niku malah sok mboten rumangsani. Inggih. Dadi sing duwe niku ngubal-ubal niku malah sok-sok mboten krasa. Ngaten nggih. Contone entut niku. Sing duwe mubal-mubal ning ora krasa. Lah nggih kaya sampean demben niku to. Nggih, wah. Ning wonten ingkang nuwun sewu, wonten ingkang kula protes. Menapa? Jare Dik Mega niku wong tuane seni, anak-anak ya seni. Gene anak kula kok mboten nuruni kula. Lah sebabe napa mang takon awake dhewe? Lah kula niku bendina seni lho, Pak. Ning Nggih. anak kula kok mboten, Pak. Kamu pendak esuk lho, Gong, seni iki. Sik iki sajake iki salah tompok iki. Seling surup. Seni. Seni niku kesenian, keindahan. Nek seni sing menang karepe tak pipis niku to. Nggih. Nah, sanes niku. Oh, dadi seni niku bab keindahan to. Nggih. Oh, keindahan kok. Nek rembugan ki sing rada cetha kaya sing dingendikake Mas Petruk mau babakan Mbak sapa sing cilik mau? Mbak Mega. Mbak Mega iso nganti tekan nganu ngendi kuwi ditimbali nang Bapak Presiden Ning istana. ning istana kuwi mergo saka didikan. Lah didikan kuwi saka cilik tekane gedhe bocah kuwi apik lan orane didelok saka cilike. Kuwi tembangmu ngarep mau. Oh, lho ya. Bocah ki tamatno to. Angger cilik ki senengane nulis, senengane maca, Sok sregep gedene? sinau. Paling boten nggih pegawe. Marga seneng nulis, Nggih, seneng maca. pegawe gudang Kuwi garam. mesti ya? Mesti oke-oke ngono. Nggih. Cara luputo nggih mung sekedhik. Umpama cilik menika seneng latihan nembang, karaoke, kumpul karo penyanyi-penyanyi. Paling boten nek gedhe nggih sak orarane dados sinden. Kaya Penyanyi. Kaya Mega kuwi ya. Cilik diwarai suluk, seneng bawa-bawa, saya pinter, dadi dalang. Putrane Pak Anom iki dadi dalang. Mas Bayu. Lha lah iya, ketok ta. Lah kaya anakmu kae ngerti dhewe to wong tangga-tangga wis do ngerti. Lah iya to. Anakmu wedoke mbok gula wentah. Heeh. SD kelas 4. Heeh. Saiki meteng to kae. Lah ra apa to? Tegese iki lemu awake menika Ra. Boke. Ora. Ora kena nesu. Gosip kowe. Ora Ora. tak tutuke. Biasane wis nglairke kok. Oh, malah. Malah nemen. Ora. Anak Mula sing cilik kok. dingendikake Mas Petruk mau kae babakan dahar bakmi. Bakmi iki weca. Ning nek wong makarya duwe pegawean luwe-luwe karyawan